ana wong edan. Oke. Lagi ndalang. Wah. Nendi? Bobok ya. Bobok karo kowe kaya ngeloni boneka panda cilik kae. Karo diketake kae gawe turu. Sing angel dhewe iki tur sing tuwa dhewe. Iki mandi dhewe ucape no. Iya, ngati-ati, ngati-ati. Ayo yo. Ana wong edan. Oke. Lagi ndalang. Wah. Yo lah krocok bendu tenan. Sanes sampean. Oh, udu aku wong sing mayang aku kok sanes sampean. Nggih pun nek ngakoni. Oh lah wedhus ya. Yo terus, ora apa-apa, dienggo parikan ora apa-apa. Sing penting kagem kabagianing piyai Pulusan. Nggih, Ana wong edan lagi ndalang, wis. Sindene pekok gawe. Mugi warga Mulusan tansah slamet. Loh. Kosike. Nek parikan ki nek o tiba o, nek a tiba a kaya Purwakanthi lho. Lah kok iki mau lagi ndalang kok tiba met. Tansah slamet berkembang. Oh ya, apik ya. Ayo yuk, terakhir yuk. Ya. Mumet tenan nek iki ya. Puyer apa? Mangan bakmi nggo apa? Aku iki kok malah mangsuli penontonnya apa? Ampun diganggu. Niki mikir tenan. Lagi mikir dikon mangan bakmi mau. Wangsulan kayak mangan bakmi nggo ngopo? Ya ora. Mene ana sing ngomong meneh dinjeloki wae, Bro. Ning pasar Mlatri. Wah iki. Tuku tampah. Apa? Tuku tampah. Oh, tuku tampah. Kupinge. Kurang ajar ya. Lah tak kei